Kowe tresno aku. Jawab ceng tulus. Tresno sampean. Tresno! Pirang dina kowe apa ning taman kapungpungan? Piro lawas sing kepisah karo aku Sinangsu? Apa kowe bener Jasuti? Ora wurung kowe wis dilangkai Jaya Negara. Ora, Kakang, ora. Aku wis suci, Kakang. Aku wis suci, aku bepermisan ora klati Sang Prabu Jaya Negara. Apa tegese aku nampa kowe? Apa to bombonge atiku? Aku nampa kowe maneh. Sawetara kowe wis ora utuh. Ibarate kowe sego putih sing wis kecampuran krikil. Upamane tak pangan jalari ngeres. Lho. Ora ketan nyekso rasa. Bali ora tamen kapungpungan. Latenono Jaya Negara Tanju. Latenono. Tinggal ke Rakuti. Rakuti. Kudune aku kepiye supaya sampean percaya karo aku, Kakang. Yen aku durung dilangkai Jaya Negara. Sopo sing arep percaya? Kakang. Sopo sing arep percaya? Jaya Negara kaya ora menungso. Jaya Negara kaya ora menungso si Tansu. Taman kapungpungan. Piro to prawan Yesus sing dadi korban. Piro prawan sing gegel prawan.